Wilujeng siang mugi kawilujengan kabakas kuwarasan saha karaharjan tansah kajiwa kasariro wonten ngarsa penyami inggih pit karana sih rumenteng Gusti kang murubeng dumadi ingkang tumanduk kepadang titah kita sami mliginipun baraya agung keluarga Bapa Suwitno Ibu Suwarni bilih ing rikala dangan siang punika kepareng tetepi darmaning sang wajibing sepuh kawontenaken tata upacara boyong basuki ning kaki setemanten ugi katelah tata upacara unduh mantu mugi rahmating Gusti kawiwuhan berkah pangestu sagung para pepenging para tamu mugi lumadhering tata upacara unduh mantu ing rikala dangan siang punika wiwit purwa madya ngantos wusana mugi kaleksanan kasembadan lulus raharja tamani ampunan sakara para karono hange ngeti hang lerimbang sona tepakan makah tumapa ingganti toto upacara pahargia uduh mantu ingri kalbiang siang menikong boten tanggung malih sadung kapan malih kepareng kawih witang ingka mengeten dikini pun kunjuk debatang sang jani perusahaan kadang tanggi tepalih mitro pitepangan ambok belipnya sami sapun kepareng nampi dawuh wigati utawi undangan lumantar kintoko woro utawi rasedahan ingkang sabun kepareng katur wonten ngasulan juga sami kasuwun mugya wonten suko milani pengalih panjenengan kesolat juki wolo kepareng rawuh pinarak lenggah mapan wonten sasono palenggan sabun kasuwun idi pandung gak sopang istu banyi sami mugi katumrap no dupateng keluarga gung Bapa Suwitno Ibu Suwarni mligini pun dupateng siat mojo tempatnya saripit hanggenyoh amelai baitan yang keberayaan saketo ngatos dumugi kisi ing samudra ing kamulyan estu-estu saketo hamangun bali wismo ingkang sakinah mawaddah warahmah kunjuk sagung para pepenging pertama ingkang sampun kesedhu rawuh mawantu-wantu pinipun Bapa Suwitno jangkep keluarga agung ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh mugi sekeca lelenggahan sak merdika medhekane pengalih ngiras pantes mawan pangandikan kacarak kadang mitra pitepangan ingkang katemben lenggah cecaketan kiras pantes kagem angkara ketakan hati dosami nambut kali ini segala kunjuk sagung warung ketamu yihwit karuna kelewan kita tau pocol bagian ingri kaldang semeniko tumuli doyo doyo kapi witan lekas wakas istimewa pun Bapa Suwitno Ibu Suwarni tansah hama mitosih nugani Gusti kang akar luko mugi kekandenan kanti haca santi mugi tansah manggih kamulyan saking asane pun Gusti kang murbeng dumadi. Sakartu la asidana kumbala ingka fardum inna ada bila satu para pebunden bini sepuh aji sepuh
Hengken hanggung amas tuti dumateng jat mikaning giri Hengken satu pantes pinunti Para alim ulama Romo kiai, romo haji Hengken rahim mentalu ikan tansah anguti ingreh babakan kawruh ilmu agami Ege satu pantes koto ati soho kalau beteni sabdo yo dawu ibu Poro noro projo satya ningkan Ingken tubuh wicakso ningkan mahambek berbudi dharma Ege satu pantes sinudar sono Poro tamu kagung putri Sumrambah poro kadang perdo Mudo tumaruno Ingkeng kawis tinggal Cancut kumbergut Hangayai karyo Pilopates bakyo mulio Poro kadang-kadang Seniman-seniwati Pak kujupan campur sari ngalor ngidul Ingkeng rahinten Jalingkan tasah anudah anuduk Mulih ngerembakan yang budekan Adi dulu Ikutan kotres nama Purwo Widodo Rahayu ngatur Kandi ngelepakan raos ngeningaken ponco ndriyo Sawetawis duh para tamu Monggo-monggo Hatiku sami kula dherekaken ngracut budayaning punakanku Sinawung manunggu pujo Kunjuk akan raos pujo mewah puji syukur Kunjuk wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala Gusti ingkeng moh wikan, moh walas moh asik ingkeng datang po pilih kasih. Nyatanipun, ngantos ingri kalau dasi yang meriko, panjenengan sedia kasan ulo. Tasitipun keparangakan silaturahim jumurung karoso. Nerek mangayu bagyo lekas kokan sedia po benden klobo po suyetno ibu suami. Ingkeng keparang ngetepi darmaneng akasa ngewajib ingkeng sepuh ngawantakan toto bocoro. Boyong basuh kening kaki sepanten ugi katelah toto upacara munduh mantu. Mugi kalaksanan kasubatan lulus raharjo tarmaki pabengan saporoto. Ugi boten kata lumpen solawat sarto salam. Mugi tansah kunjuk wonten dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkeng tansah kululan penyasami ajeng-ajeng sapatipun wiwit Punten dunyanipun ngantos benjang tumeki ing delahanipun amin Allahumma amin Sinurung saking sedyaning kayun Ginugah saking perentuling manah miwah binuka sedyaning nala Temah mabar swasana inggang prayoga Ega ketah pari ketah kalau hanjejeri mongko Juru pangendali woro pranoto hati coro protokol Ugi katelah juru paniti laksono wiwahan Hengkeng kestu hamengku gati Tuya pepudin klobopo suyitno ibu suwarni Sumedyaning kayun kepareng Naupakan ingkang putra ingkang seselih sangat bagus galih aji prayitno Ingkang sabun kepareng petik sekaring putri wingking mijil saking Dusun Ngelu di Sawakah Kecamatan Rambi Kabupaten Ngawi Atmojo Putih Dati Nasih pun Bopo Artoyo Ibu Murjuni Sinung Asmo Sang Dyah Gusmane Ngayu Roro Titis Setia Ningsih Kiwit Karono Negoro Mowo Toto Diso Mowo Coro Keparang Loh Hangaturakan Poro Poro Ingkeng Keparang Hanawung Ridu Juru pangendali woro pranoto hadi coro protokol kulo punki gemblek sunarso Keparang makarya sesarengan lebenipun ibu juru sumogo Tatarias pengantin ibu kesi susilo Widing organisum bingking mijil saking kletean jogoroku Babar pisan kinantenan tiara pro soting jangkepoto Kasembyo kadang kula pranata pita swara sound system Elwida sound system babar pisan dipun sembyo kula kadang-kadang seniman seniwati
paguyuban campur sari ngalor ngidul wingking mijil saking desa Ndawung ikang dipun pangarsani demangipun Ndawung Bopo Ahmad. Mekaten sagung para tamu mekah para poreng kekeparhana wong rido mugi sekecola legan sak merdiko merdikani pekali linampana sesapani buti kelawan tarso kantos titi pur naneng gati nuwun nuwun kaula nuwun. Ramyaning kang sasongko gumanyar sakit kelamin alep nikang omah pas nirung murubeng langit manunggal Doyo juaran niro sulah hiro winge ler hapsari sari nuru kunjuk sagung para tamu nggih wit karana kinlae wanci tata upacara bagian boyong pasukane kaki semanten ugi kathah tata upacara ngunduh mantu tumuli daya dekawiwitan ingkang mangaten minangka purwakaning pawiwahan monggo nun panjenengan sami kula dherekaken sesarengan kanthi maos-maosan basmalah sumangga bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kekantenan maosan basmalah kula saged tambahan aliran saking titi laksana tata upacara ngunduh mantu ing rika dhasar menika wiwit purwa madya ngantos wusana mugi kalaksanan kasebatan lulus rahaja tamlake pambetan sakala. Kunjuk pepudin kula Bapak Suyitno Ibu Suharni
Mungkin kepada ketumbuh jengar sepanjangan mancing nikmatin paning ratakung ngiras pantas nyiwin idi berkah banget itu dupateng sagung para perintamu soho babar wisan kepada hanapira woipun sang duto saroyo bopo suip sopopo sucipto ingga kepada hanganti poro paro gejangkep ingga kepada amboyongo yudis karati moncowarno ugi tirto pamberating molo monggo Bapak Yitno dan Ibu Suwarni kepareng pinara lenggah neng mateni paning ratakung dumateng Bapak Sucipto ugi boten kata lumpen anak Angger Toni Somega babar pisan Nimas Ayu Anggun Solila kepareng samaptelan satoto lumaksono tutwuri indahipun Bapak Sucipto cekaripun Bapak Sucipto ingkang minangka duto saroyo kinandenan anak Angger Toni Somega babar pisan Nimas Anggun Solila saking mriko Pak Pak Cip jih Pak Cip saking mriko monggo Mbak Anggun Mbak Lila babar pisan Mas Toni so Mbak Mega cengkaripun sang duto saroyo sinawuh hamal ara kejian dang kula lase pelek patet nenem kang kepareng manem bromo Minggu wage dina kang pinilen Bapa Suyetno sekalian garwa maharyo marangsutane ingkang pedhe nengge kalih Aji Prayitno kalian titis Setyaningsih kang dadi pilihanipun dasar bagus dasar ayu turu prasojo mugi mugi antuk berkah iwang widi Sembodo kang sinatio pambedole sekarati moncowarno kayu klepu diwondaru kang apupus cindi parijodo kang genok lumareng akata kang winasa sekarmayang ugi tirto pambirating molo sampun kalaksana kesempatan tulur rahajo tamangih pampengasa koro-koro eka bakten kunjuk Bapak Sucipto keparengo hanganti siat monjo teman dan sarimbit kepareng jengat saking materi semua pangerantu manjing ning matine sasono pinan cinji sasono bangke awit yang pujo gagung yang suroto sampun kepareng sama kelan satoto kepareng merapi tisakan megah lumating toto upo curatat sakal bangke monggo bojo binaipun Bapak Sucipto ingkang mongko dados cundhakan ing lampah. Ya winastan sang duto saroyo, duto wis kepar. Duto wis kepar ngarani utusan. Utusan iki jejiban kedah diperlampahaken, ditindakaken dening Bapak Sucipto. Kunjuk sagung para pembener tamu
Lut toto poto adat widiwi dengan resul mampah wonten klepean Jogorogo tumapai gati toto poto adat sakalabagi kinantenan konco-konco campur sari ngalor gitu asrogol eka keparan manom bromo kunjuk poro tamu satawis monggo lo dera kejumeneng sapuluh paring paklumat dumateng depun kaki doni temankan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Poro tamu monggo lo dari akan jumlah saat awis Popo Sucipto monggo kebalang dari akan suani pun dan mojo teman yang sarimpit Nabi Salam monggo Bapak Sucipto kepala nyewaan kejar bodoh dan berkiran dan para pangambyong para temanten ikan mijil saking dusun ngelun di sawakah rambi ngawi Allah dan Nabi Suri
Allahumma sholli ala Muhammad. Sakral panggih ingkang anut satataning adat widi-widona selumampah wonten desa Klethekan Jogoroga Kabupaten kinantenan pujangganing pawiwahan Eyang Surata kalaksana kasebatan lulus bahasa pamajapan temanten putri Sigrah Amendak Sarwi asembah kalbu estring kali keparang amiji sampaning kakrok ngemu para lampito angilangi sukerto muka tulus mulyo manggirah arjo katon kambang kambang kumambang sekar triwarno kang aneng joning bokor ngemu para lampito lamun linawar tembung manis lumantar kedaling lati dadyo pebukaneng karyo tomo kumantil padane netro tumanem tuntuming nolo yayi jadi miji ampiane pun kakang. Coba waspadaan apa kang ingsun tidak iki yayi. Iki kawisan tinggal miji dadi kang minangka dadi bebukaning siji lan pun kakang ninggalake jagat tingkat timuran nganti jagat tingkat dewasa anjok ping jagat ing pepen aku kene. Kene wong ayu. Sio tak ganti jumeneng. Takkan dijumling jadar sumanding karupun kakang kene mapan ono sanduring pasang ngemu pelampito uspinisi dados pasangan ini pinudang kudang bangkit mandiring pribadi situ-situ gurawalan siat mojo teman dan putih tetapi toto upo corat dan keparang jajal sumanding bring luhuring pasangan pujangganing pamiwahan yakti kangus ponoing pamawas keblat ting panembah lebdoing dirubur hamaminto sih nugrahaning gusti kang akaryo loko mugo wahyu judu wahyu ning beberaya bisa mancing bring halipun kaki soalnya panten bebasan dwi hanggo manunggal sajugo bisa atut runtut reruntungan sih sinisian bibit dunyo temekeng gelahan tondo yegdi pamintaning pujangganing pawiwahan kaprimo dringasane gusti kang akaryo katindhe ana swara jumukul ing sisih gonyek dicai kumbara miyang kumbarawe sung paring berkah pangestu dhumateng satmaja teman sarimbit situ-situ gurawalan ingkang rama singkang ibu hamper pekingkang putra kekalih estri kalih ya paring unjukan dumateng kaki sing temanten kinandenan unjukan tirta wening kinandenan unjukan tirta wening ingkang rama paring unjukan dumateng kaki sing temanten nggih putraku sakaronipun Rama paring unjukan tirta wening jenengan. Muga kekandhanan tirta wering sesaken diparingana padhang jagatmu bening engetamu ditresnani sapadhawara kleru pandhumukmu jenengan. Pun ibu paring unjukan tirta tawar jenengan. Muga kekandhanan tirta tawar sesaken tansah tawa tawar ing tembe lamun tobat kalmedang lawang dhewe bisa kalis ing rubet tamangi pambengasakara. Siga sing niku pasindur kang awar ronglo klopo abang putih lamat lamat ing antarik sokap yarso sang laras moyo panem bromo oong ayo ayo sudah bakal ingsun suka eki ngaluhun ora ketang rojo mung sabdi ora tubung sabdi
bakal Romo lan Ibu miwiti kanthi tata upacara tanem jero kang ngemuwerdi ngemuwu pralampita muga katresnamu bisa ngrembaka wiwit donya tepeking delahan yo kan. Monggo Bapak Yetno Ibu Sari kepareng nglenggah kecap maca tepan sari dit. Siti non jroning paserakan pusana maneka warna. Kene kene. Coba kan insun ngendake insun tandur. Muga ngrembaka katresnanmu wit dunte pengendelahan yo nggih. Pabrat lelakan temanten anyar panem Bromo moga kacang pisan kodera bilang Allah. Yuk ur bareng gelung mayang megang ung oh kang gelung mayang megang irek nyongklang udan leci nandut mireng oh mireng mentang
Toyo Kresno ing samudra ingkang anut satataning agami Islam ugi anut satataning adat widi-widi ngecih lumampah wonten desa Klethekan Kecamatan Jogorogo Kabupaten Ngawi kaksana kasembadan mugi rahmating Gusti kawiwitan berkah pangestu agung para pundhawa tamu mugi kaki sune panten denya kepareng nilaraken jagat tingkat kimulan ngancik jagat tingkat diwasan hanjuk pring jagan yang bebenaku mugi-mugi estuetu sakoto hamangun bali wismo ingkang sakinah mawaddah warohmah amin Allahumma amin. Mlekinipun kunjuk para pangombyong pangrak temanten pingking micil saking dusun ngelu di Sawakah Kecamatan Rambi Kabupaten Ngawi mawantu-wantu keluarga agung Bapa Suyetno ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh mugi sekecara lenggahan sak merdika medikan balik kerso hanyang iluhuring parga mereka ngantos titi purnaning pawiwahan kunjuk sagung parulamu romo ibu kadang pisan sudros nawus keparang pinarak lenggah ning matir paning rataku murih kaki sini temanten hangiripun ngebiru wonten alam ibaratku tansah pikantuk rahmat sorido saking sota dalam Allah subhanahu wa ta'ala pramila ingri kau dan sang menikah kebarang tinar buka wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an warim ingga kebarang katurakan diri-diri pun Bobo Ali kunjuk Bobo Ali menggunung sason nomunan tiba kebarang katur kunjuk abdi dalam sinoman ugi para tamu ingga kebarang rawuh ngeras pantes buatan ateges nandet kamaratikan punya sami boten buat punya salah petipun mawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an Al-Karim dan panjang sami katemben ngawontenakan aktivitas menopo kemawon keparang kasih kesatawis sapuluh paring panghormat dupateng luhuripun mawasan ayat suci Al-Qur'an Al-Karim kunjuk Bobo Ali monggo sasono sabdo keparang katur. Bapak Ali ingkang pinisi ngaturaken wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an mari monggo sasana munandika kawarang atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن كثيرا
Alam yang beberapa nanggung es tu itu sah atau hamangun paling ispo yang kan sah ilah
mawaddah warahmah. Tanggaping saswito ibu juru sumogo tataryas pangaten ibu Kesi Susilo keparengan mulya kawulyan merati dhateng tata upa acara kerubungan jangkep kawiwitan sembah kalbu sungkeman atur pangapeten asok guna kaya pokati kang wirasan kacar khusus kalajengaken darwa limah tulang-tulangan tata upa acara kerubungan dan ageng pamu jine
tonton tersamping Romo Matang Bodo kono nggih kalih sungguh kare buku kono yo nggih wis tok akhir jare Romo kene iki boleh ajib banget kosong karo ibu yo awet keling ngono untuk nakal sepuluh siro tak timbul seri sasang-sasang sepuluh dino tak lara kena jakat yang sasang tak nembangi perang sabil tiap langsir gendogong gini tuh waduh kape nyawani ibu mukang dati toto aneh ya kan beti karo ibu ya itu aku jauh ibu estu kulonuh dustu nilalah Tuhan ibu jangan kulon Romo ibu kekalah mboten saged kuping waras kanthi donya Brama Pramila. Kula nyambung sumarah nyuwun donga pangestu panjenengan ibu awit tunggaling ibu kebasan Gusti kang katon barokahipun ingkang ibu kula sungun suci ya kale Gusti maning ibu kula kawon kakang wonten pendengar kukuh profesional ayem tentrem donga Romo, kue kang buta titis katus tabangan peti-peti kunci Romo oh iya, titis letepono darmane mati kokang utomo peti marang jawa peti marang guru nabi peti marang kakung yonke pasti itu bukan rakyat untuk bersama orang tua langsungnya gak harus untuk Romo ibu kami jelisoko ngeluh wakak rambi kono yonke mustahakan jawa Romo Tantang Prabito ya sungguh Romo ibu kami juga saking terlupa sehingga tunggu tamu latih sungguh kemeng jengku sinaratan estetik dan masuk yang sanggup baru gini ya kali aji Prabito iya Romo sungguh orang bapak ya istirahat yang tahu Romo betul sekolah itu ya nampak berkapan itu oh iya kali Haji Pratno sungguh muntah kamu babar bisa ngir bapak titip kebasan orang hitam gading sa tampil balung sa ceklek getih sa tetes wujudin putra kuyur garawamu titus sekian isik tersenang nono sayangnya nanti cepatin jaman juga kali ibu tetos kulokato ibu ini juga titus tak tampil ngeceporo darmane mani kotak kotak peti marang gamfo peti marang dulu nabi istilah gini terus nanti ibu tak ras pipi bukan alam gini kali pas padan bapak bakal tak ras pipi bukan alam gini kali tonton kesini bapak tak ras pipi bukan alam gini mugo-mugo bisa kasih badan urip babi yang mau yoyo gitu no sungguh ibu muka no yoyo kono kono ya titus sungguh bapakmu gini ya titis aku bapakmu kan minum kedagi lelantaran ngurik puno jakat yang sesawungan ya titis itu aku jauh romo betus kelaku romo kodo isi ya ngenggono rasanya penggali kuprong ilang setabain pangangan-angan awit dua anak padur dua anak putri itu bebasan akeh duduk pangeran namanya bosa di siramu sejina tukro mau marang salah satu sing trio yang kang mas kugali beti karo karo beti karo kaku ya ya ibu itu tos lo kan terlalu iya yang tinggi tak tompo titik karawamu ibu kamu yang ngomongin sing tangki becik ngomong iswara dakini totes nang ibu tak ras pipi bukan makan gini gale pas padano ibu nge titis gini tak sayang pipi bukan makan gini todo tesone bapak lan ibu ya aku lagi makin pas ibu romo aku lagi makin pas ibu wis wis kono siosan gak parek antar si katas nang kono juga ispah akan tau romo ibu sungkeman atur pangabeten tari pernaku yayi canelo katelah selong ayu dake lan pusakane pun kakang moro dake papan lomane mapan kena pikir balik kan ispah akan berkati maus maus kamu dari laki robo sungkeman atur pangabeten
ten kalau serta depan ulur raja tamas para sabar gini-ginian sedak kabaran lengkap tak berlengkapkan di madu-madu kembar lan samus nyusia dipinarak lengkapkan di prayogo pun takkan bakal ngaturake asok guno koyo pokarti jejering aku windi kekayaan kang nantung duweni kewajiban paring guno koyo mulo bongayu coba waspada no opokan bakal ingsun nasto iki janji meniko opokan iki kang winaskan kloso bongko tilar lampu sinulaman suket kolon jurno tepi ini dinali lewat tapi memang parang ini isen-isen beras kuning arto receh cinarut sekar triwano iku kabeh parlampi tok guno kaya nipun kakan saku tuwe tak boleh baca di kampanye wongayu lo tapi sahabat lahipun kan mas pitu kasih pun kakan marang sadi sing gemi mas titilan ngati-hati yang gono nikinakin guno kaya kakan gemi dari pihak putih raku dungetok kerakan singorano gunane nas titi pihak putih kudu ngerti yang petung sabemah orang gampang dihapus taro kakung ngati-hati ingreh sabaran tu minta ojo nganti talin jari ingreh tau taman wongannya istu akun tau kongkutukun disipakan wongkutukun rompolan ibu kan rompok ibu kan ton dari titik kuliko kudu wongkutukun mas pisan wongkutukun wongkutukun sopan jilat rompok buku ya guna kulis pisang setidik kemarin bapak lan ibu tak toko tak si benar-benar gudok lamun tok itu bapak sebut bapak tak balik itu kalau tak tambah kurang ribet ya pandungannya romo ibu mugu-mugu rezekimu bisa kebak ojo nganti luka bisa ambil ojo nganti kecil sakamah bisa ngukur api tumpah peng keluarga garwo putra mantu tekaning putu ing tembi ya hari Rabu kerajaan Darwa Limah dulah nah Darwa Limah dulah dulah dahar ngemowerdi ngemowerampit salebet pun tiang mangun Bali Wisma mangun Bali Wawang Winastan rumah tangga jejeri putri kedah kerson dahar aturipun ingkang garwo sak pangsulipun jejeri prio kedah kerson dahar aturipun putri sedoyo kolowo murih ayem ton terpeng keluarga wong beberan ojo podo wani rebut bener wani rebut salah ing kono bakal kalaksanan urip ayem ayem tentrem kebak ing kamulyan komplain Mbah No bule kok rati sendoni Mbah No sendon rutur
trimemori mawon bijing nek tengkule mawon diparingi sendur. Kunjuk saku bertemu toto potro kerobongan sembah kalbu sungkeman atur pamperti romo ibu asok guno koyo pekarti kacar kucur darwali mah tulang tulangan pari puno rampung monggo kelajakan tedak pinto poto kawiwitan bopo Suyitno ibu Suwarni kelajakan kekacar bisa jutno kinantenan kru tiara pro syuting mijil saking gedung putih kagem dari akan tedak pinto poto ngeras pantes kagem meyak sepiringi suasono kalau wau suasana ini pun lagi penyuk seperti ngaten sih ben rodo sigra salam pambuko konco-konco ngalor ngidul trihanggo wirosorowati jumeneng sedoyo jumeneng kuwi maju ratus meneng ning maju terus nyanyi lho salah ya sak menika ya sik nok iki kanggungan orang rancake bagian iki enek tari nyanyi nengko sampai sore wonten tari karon sih monggo Mbak Kesi nggih tari rampung pasrah panampi atur pambagyo nah. Monggo dumateng kadang kula ingkang keparhan nyalirani tari beksan gambyong parianom oh karon sih ya ngono ki dibok semak to wong biasane ki gambyong mereka udutnya orang udah komplit tari beksan karon sih monggo dumateng kadang kula ingkang hanya lirani ngaturaken pisungsung sok panglipur kagem dadakan tetak pinoto foto tari karon sih ngeras pantes piye kula suwun putra keluarga saking pulih jadi saking ngerambi ngunai wis komplit nih dong terus ngerambi ini sudah menyeluruh kasuhun ikan foto keluarga Jagalan keluarga Bapak Hartono, Bapak Wardi keluarga Bapak Harno Ibu Misri Ibu Narti, Mbah Bayan Bu Mariani Bupur, Bu Yati Bapak Suyono, Ibu Wiwi Bapak Wakino Bapak Kolil Ibu Sumini Ibu Wo sekalian Bapak Yanto Bu Eri Uki Ibu Tutik kasuwun foto monggo co ingkang kebareng ngaturaken tari beksan karon sih ngiras pantes kagem dherekaken tedak pinerto foto kinantenan kru tiara shooting production mijil saking gedung putri jane aku ya waleh bolak-balik perlu tiara pro ning tiara pro ya batin bolak-balik ya petuk gembleh. Yeh, dipun syukuri kemawon. Sekawit kali tahun kepengker zaman kula iki tenan seniman kita ngorok ning omah. Nah, padha buka mebler. Di lemari, kasur, pipet. Niku terus dipun sabi. Monggo Mas. Ingga kepada ngaturaken peribeksan karon sih kagem dherekaken tedak penerobo itu ingga pantes asung lelipur dumateng sagung para tamu mlekipun mangke keluarga kledekan syukur bagi keluarga saking rambe sak pari penani pawilahan kerso sumene sawetawis dherek ngregengaken pasugatan campur sari ngalor ngidul iki duweke lurae dapur sing usum lurah-lurah iki nyambi seni. Piye Pak Nol nggih? Ah, jan. Ngono nggih, jan masalah kurang ya. Ayo. Iringan musikipun ngalor ngidul kagem dherekaken ngeluh lan ngilang. Ngilang napa ngeluh nggih? Ngeluh ngilang, jih sami. Pokoke ing kerambe. Wakah nggih. Wah, jan. Yo, Jo. Ngalor ngidul. Lah iya etok-etoke ngono iki ora tanggap blas. Ketoke ngalor ngidul mumpuni ngono lho karepku. Karepku mumpun. Ning lugu tenan kok, Jan. Ayo Mbak Lurah kanggo ngiringi tari beksan karon sih
ngalor ngidul ki mumpuni. Ambok tari model apa wae karo ngalor ngidul diladeni. Musik. Urung teko. Walah engkel-engkel. Lah mau pisan ra dititipne aku. Ora malah tak ilangke. Oh alah, ngono ki yo disiapne to di. Layak barulah kok ayam. Monggo foto saking wakah ngrabe. Mbok bilih pari pun rampung ngram. Saking rabe mbok bilih Bapak Lurah Demange Kletekan rawuh. Kasuwun foto. Mbah Wong, Mbah Carik, pamong te perangkat desa iki kasuwun foto. Kasuwun pari pun keluarga saking wakah, keluarga saking Kletekan, keluarga Bapak Sutrisno, keluarga Bapak Margono, Bapak Muryanto, keluarga Bapak Suyoto, keluarga Bapak Suharno, Ibu Wagiem, Bapak Miftakul Hadi, Bapak No, Bapak Bagio Semarang, Bapak No Mantri maksudipun menika, Bapak Bagio Semarang, Bapak Suwoyo Padas Ngawi, Bapak Saifuddin, Bapak Ngaliman, Bapak Sularso, Bapak iki, Bapak Fatah, Bapak Yasin, Pak Lurah, Mbah Ki, Mbah Seno, moko kasur berapun foto. Ya. Ngono ra dititipne mau-mau. Nek aku yo wis seneng. Lah pe iku mau dititipne wit mau tadi. Gue anan gue astrina. Monggo keluarga saking Makkah, keluarga saking Ngelo, Wakah Ngerambi, Kasun Boto, Paripurna Rampung, keluarga saking Kletekan monggo. Bapak Sutrisno keluarga, Bapak Margono keluarga, Bapak Muryanto keluarga, Bapak Suyoto keluarga, Bapak Suharno keluarga, Ibu Wagiem keluarga, Bapak Miftakul Hadis keluarga, Bapak Nomantri keluarga, Bapak Bagio saking Semarang, Bapak Suyo saking Padas Ngawi, Bapak Saifuddin, Bapak Ngaliman, Bapak Suwarto, Bapak Fatah, Bapak Yasin, Bagi, Bapak Suyo, Inan-Nenan, Oh,
Thank you.
Pak Bapak Wakino. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepandhan Budi Rahayu Habibsih Wiloso dalem Allah Subhanahu wa taala. Karahayun kantun terman mewah kawilujengan mugi tansah kapatedhakna dhumateng sagung para kawula dasih. Kawula nuwun wonten nesanipun panjenenganipun para pinisepuh. Sesepuh aji sepuh ingkang sampun pona ing pamawas mewah lebda ing arah pitutur ingkang satu kinabekten. Para pangemban pangembat ing reka prajan satriyaning negari ingkang minangka songsong agung pandam-pandum ing kawula dasih ingkang dat sinubing pakurmatan. Para sarjana sujana jujat naning budi ingkang sampun putus saring rah ridha paluti ingkang dajinungga ing akrami. Para kadang werda muda sutresna ingkang dajinudarsana. Sumerambah sagunging para tamu sinedhan kagung mewah putri ingkang sadu pinapekten. Mirunggan katur wonten nesanipun panjenenganipun Bapak Suyono. Prayagung pinilih minangka sulih sarira panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Suryitno sekalian. Keparenga kula semelatur saking sawetawis anggempil kalanipun katempen wawan pangandikan. Injawi nuhoni hawet keparengipun panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Hartoyo sekalian. Kinan matur wonten ing ngarsa panjenengan. Kinarya purwakan ngatur semoga langkung rumiyin kula dharaken ngunjukaken raos syukur kunjuk wonten nesa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kajeng njawet barokah hidayah sinayaipun wonten kalodhangan siang menika kula dalem panjenengan tasih pinarengaken pepanggihan kanthi manggih rayu wujeng nirbaya nir ing sambiguna. Pun dinatur kula ing salajengipun ingkang kasepisan lumantar kula panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Hartoyo sekalian anggamali ngaturaken salam taklim so salam kawilujengan kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi mangke katoraken wonten sanipun panjenenganipun Bapak Suyitno sekalian. Wonten menggah kasunggati pisuwan kula ing wanci siang niku. Pun rada pawet keparingipun panjenenganipun Bapak Hartoyo sekalian. Kinanah masraken saha nglarapaken pinanganten sarimbit ingkang sesilih diahayu Roro Titi Setyon Ningsih Atmojo putri panjenenganipun Bapak Hartoyo sekalian ingkang duk rikala dinten kawuri salam pun kalampan daup asto lumiyat kalian putra kagung panjenenganipun Bapak Suyitno sekalian ingkang kekasih Bagus Galih Aji Prayitno. Pikanto berkah pangestu sedonga pamuji saking panjenenganipun para pinisepuh
tumapaking tata cara pargian dhaping pinanganten sarimpe sampun kalampahan kanthi manggih rayu wilujeng nirbaya net ing sambikala. Ingkang menika putra pinanganten sarimpit kula pasrahaken wonten sanipun panjenenganipun Bapa Suyitna sekalian. Hamba pilih pinanganten putri cemondhok wonten ing dalem mriki mugi karengko kados putra piyambak. Jermureh boten tidha-tidha anggenipun kepareng hanggula wentah. Pundene mbok pilih putra pinanganten sarimbe cemondo wonten dalempun Bapa Hartoyo sekalian. Panjenenganipun Bapa Hartoyo sekalian ugi boten badhe tidha-tidha anggenipun kepareng hanggula wentah. Ugi ing kala wau pinanganten sarimbe kinantenan wujud teng oleh-oleh katur dumateng panjenenganipun Bapa Suyitna sekalian ing pangajap mugi saged damel suka pirenan ing penggalih. Panjenenganipun para tamu kagung saha putri ingkang saduki kinurmatan mbok bilih mekaten menggatur kula minangkani panduan saking panjenenganipun Bapa Hartoyo sekalian. Pun diatur kula ing salajengipun mbok bilih pargian prasaja ing wanci siang menika sampun kapenggalih paripurna kalilan ana kula sapangonjong yun iti yun pamit madal pasilan so nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi lampah kula saking dalem pargian mriki samargi-margi tanamangi brenggo bayane margi dumugi dalem soang tansah pinayungan ing kawulujengan. Mbak pilih namung mekaten menggatur kulo kundini kulo ingkang sinaroyo matur wonten ing ngarsa panjenengan kata sanget atur kulo ingkang kilangan uju prono katitik tamating warsito datan potibis tatanan ing atur ugi datan tumoto ingkang sedayanipun namung pinanggih adamel kujewaning penggalih mung kulo tansah nunadang lumuntur ing samudra gung pangsa. Kanthi sinar tanah sesanti jaya jaya wijayanti durga mendak kala sirna mugi rahayu rahayu ingkang samya pinanggi. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Kanthi tatas Widis Wijang Wijing Wirolo Naipun Bopo Pakino Ingin menongkot taleng bosarapatan yang katur sakepannya pun Bopo Arotoy Ibu Murjuni Ingin sabun keparang amasrakan keputul kekali Ingin mengatakan tanggap wacono sabdo atur panampi pamasrak Menikus nisaruh penyipun Bopo Sino Penyipun Bopo Suyoto SPD Jinajaran among tamu kali Klonyun among tamu kali Anjadari Bapa Suyoto nyuwun among tamu kalih monggo Bapa Suyoto sasono menandika kepareng katur among tamu kalih kakung monggo hangapit-apit Bapak Suyoto monggo Bapa Suyoto sasono sabdo kepareng katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para alim ulama, Bapak Kyai, Ibu Nyai,
ingkang satuhu dipun mulyakaken Allah Ta'ala ingkang kawula hormati Bapak Artoyo sekalian ibu saha sedaya keluarga saking Gilang Wakah Ngerambi ingkang kawula hormati sedaya tamu undangan ingkang minulya nyuwun pangapunten kawula kumawantun jejer saha matur ing ngarsa jengandika sami awit saking nyendikani dawuhipun kadang kula sepuh inggih panjenenganipun Rama Mas Suyitno sekalian ibu supados matur wonten ing ngarsa jengandika sami utaminipun Bapak Artoyo sekalian ibu nanging saderengipun kapangaruna kawula nderek tut wingking panjenengan Direktur Winging Panjenengan, muji syukur datang Allah Ta'ala awet saking fadl lan rahmatipun dinten menika kita saged silaturahim wonten griyanipun kadang kula sepuh Bapak Suyitno kanthi wilujeng Shalawat sholawat mugi tansah katur dumateng panjenenganipun Rasulullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kita sedaya mbinjing wonten ing yaumul kiamah kapanggihaken kalian panjenengan pun lan nampi syafaat pun amin ya robbal alamin Bapak Ibu ingkang kawula hormati utamin pun dumateng Bapak Hartoyo sekalian Ibu kalau lumantar ingkang piniji panjenengan pun Bapak Hartoyo paring salam dumateng Rama Mas Suyitno sekalian Ibu milo lumantar kawula salam panjenengan sampun katampi dening Rama Mas Suyitno sekalian kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saklajengipun kala wau dipun dawuhaken bilih namas temanten sekalian utaminipun Namas Ayu Titi Setyaningsih kapasrahaken dumateng Bapak Suyitno sekalian Ibu pramila lumantar kawula Bapak Suyitno sekalian Ibu Harni kanthi atur bismillahirrahmanirrahim kepareng nampi nak mas nganten sekalian utanipun nak mas Titis Setyaningsih panjenenganipun Bapak Suyitno sekalian insyaallah mboten ban cinti ban siladan kekalihipun badhe karengkuh sami antawisipun nak mas Bagus Galih kalian nak mas Ayu Titis insyaallah badhe karengkuh sami kados dene putra pribadi Bapak Ibu ingkang kula hormati utaminipun dumateng Bapak Artoyo sekalian Ibu Bapak kula wentah insyaallah jer menika sampun dados kewajibanipun tiyang sepuh milo mbok pilih ing binjingipun Namas Galih sekalian Kang Garwa Namas Ayu Titis manggen wonten ing kledhaan mriki insyaallah Bapak Suyitno sekalian saha sedaya keluarga ing kledhaan mriki nggih badhe paring panggulawentah sak gaduk-gadukipun dini-dini mangke nalika wonten ing Gilang Wakah Bapak kula wentah inggih kasuwun dumateng Pak Hartoyo sekalian Ibu supados kersa kula wentah nak Mas Galih utaminipun menika senoso bleger sampun ageng sampun dewasa nanging bab gesang perbayan insyaallah taksih kathah kirangipun salajengipun sak paripurnanipun pahargyan menika kala wau kadhawuhaken bilih Pak Artoyo sekalian Ibu bisa keluarga ngersakaken kundur Bapak Suyitno sekalian ugi sedaya keluarga kledhaan mriki namung saged ngaturaken nderekaken sugeng kundur kanthi panjurung pandonga mugi-mugi tindak panjenengan sedaya milai saking griya mriki ngantos rawuh ing dalem panjenengan suang-suang tansah manggih rahayu wilujeng lir ing sami kala amin ya rabbal alamin. Mbok pilih mekaten ingkang saged kawula aturaken awit saking kirangipun pangertosan kula saha andhapipun pawiyatan kula
kathah atur ingkang kirang pranani ing penggalih jenengan dika sami utaminipun Bapak Artoyo saha Ibu kawula nyuwun agunging sih samudra pangsami ingkang sak ageng-agengipun. Wasana cekap billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terang terwoco sabdo atur panampi pamatsa ingkang mongko talang ibu serapatan yang atur bobo suloto kunjuk sagung para tamu pilih ingri kaldangan sang menikop dipun bobo Suyitno ibu Suwarni ebaing manah bingah gembira jenipati bebasan kat jugurkan wirsari korupan sekatan matu nengait keparang ngaturakan udareng gondo Baparis Dewi Katos Singkluji Atur Pambagyal Joyuwono Karonoros Bombong Somo Koki Pekalih Beripun Bopo Suyitno Prameloh Akhir Mulatur Amung Kandeng Samatir Jombo Bopo Suyitno Yun Gungan Dumateng Bopo Sularso Engang Mongko Talangi Boso Rambatan Ngatur Kian Ngaturakan Tanggap Wacono Atur Pambagyal Joyuwono Kunjuk Bopo Sularso Sasono Sabdo Keparang Atur Bopo Suyitno lan Ibu Suwarni keparenga hajadari Bopo Sularso ingkang keparenga aturaken tanggap wacana atur pambagya Arjo Suwono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Dumateng para alim ulama bapak yai ibu yai bapak haji ibu hajah ingkang satuhu kalau tenggo-tenggo fitwah-fitwahipun dumateng sesepuh-sepini sepuh tamu undangan ingkang satu kalau hormati dumateng panjenenganipun Bapak Pisan Bapak Hartoyo sekalian ibu ukti pengarak temanten putri saking desa Wakah ingkang kalau hormati ukti boten kata lumpen dumateng sedaya tamu kakung semawana putri ingkang kula hormati ugi saderengipun sumangga kula lan panjenengan sami kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur kita dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kula dalah panjenengan sami wonten wekdal siang punika taksih pinaringan wilujeng selamat boten wonten alangan satunggal punapa. Shalawat dan salam mugi kunjuk dumateng panutan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pundi kula lan panjenengan sami tenggo-tenggo syafaat ugi pitulunganipun milih wonten ing alam dunya menika ngantos mangke wonten zaman yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu tamu undangan ingkang satuh kula hormati satripun kula matur nyuwun agunging pangapunten. Awit punapa kawula kumawantun ngadeg wonten ngajeng arsa panjenengan sami
Bot-botipun ngemban cecipan dawuh saking pandanipun Bapak Suyitno sekalanipun inen hangaturi atur pangayu bagyo raharjo dumateng para tamu kakung sumawana putri awit saking pandanipun Bapak Suyitno sekalanipun boten kuwawa matur wonten ngarsa pandiran sami awit saking bombong ugi bingahipun penggalih kandhek wonten satengahing jaha mila saking menika kawula minangka sesulih sepindah Bapak Suyitno sekalanipun nyuwun agunging pangapunten dumateng para tamu kakung sumawana putri khususipun keluarga besar Bapak Hartoyo ugi pengarak temanten putri saking Wakah Bapak Suyitno mboten saged ngaturi rawuh dumateng Bapak Ibu sedaya lan ugi mboten saged jawat asto setunggal mboko setunggal mila saking menika Bapak Suyitno sekalanipun hanamung nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ingkang salajengipun Bapak Suyitno nyuwun agunging pangapunten dumateng para tamu kakung sumawana putri Bapak Suyitno anggenipun kagungan kersa lan ugi anggenipun ngaturi rawuh pandiran sami bok pilih boten saged anyaosi palenggan ingkang sekeca minggahipun dumateng pasugatan ingkang kirang resepaken dumateng manah panjenengan sami khususipun pengarak temanten putri saestu Bapak Suyitno sekalanipun hanamung nyun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang satu kula hormati Bapak Suyitno sekalian ibu anggenipun ngaturi rawuh pandiran sami hanamung dipun suwuni doa restunipun anggenipun mahargi ageng putra kekalih wonten dinten menika mugi-mugi saged manggih rahayu wilujeng slamet kanthi pandurung pandonga para bapak, para ibu, tamu undangan sedayanipun saengga temanten kekalih ing mangkinipun saged gebyur wonten rumah tangga kanthi panjurung pandonga para bapak, para ibu temanten kekalih ing mangkinipun saged membentuk rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang kula hormati Bapak Suyitno matur suwun sanget dumateng para bapak ibu tamu undangan sanak kadang mitra tetepangan tanggi tepalih khususipun dumateng para sinuman kakung sumawana putri ingkang sampun paring pambiyantu arupipun napa kemawon Bapak Suyitno sekalian ibu mboten saged bales punapa-punapa mugi sedaya pambiyantu panjenengan ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng Bapak Suyitno mugia dipun catet dados ngamal kesaenan panjenengan sami minggahipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu tamu undangan ingkang satuh kula hormati Bapak Suyitno anggenipun kagungan kersa wonten dinten menika sejatosipun sampun karancang karacik sawetawis dangu hanamung kados mekaten kawontenanipun kemampuanipun Bapak Suyitno mila saking menika bok bilih wonten kekirangan saking samudayanipun saestu lumantar kawula Bapak Suyitno nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun bok bilih hanamung mekaten ingkang saged kawula aturaken minangkani pamundhutipun Bapak Suyitno sekalian ibu Bapak Suyitno sekalian ibu hanamung ketungak mugi-mugi sak sampunipun paripurna pawean ing siang punika para tamu kakung sumawana putri badhe ngersakaken kundur mugi-mugi kundur panjenengan sami dumugi dalem panjenengan sami awit saking dinten menika saking dalemipun Bapak Suyitno menika dumugi dalemipun sewang-sewang
saged manggih rahayu wincing slamet mboten wonten alangan satunggal punapa. Mbok bilih ngaten kang satwa teraken, mbok bilih wonten kekirangan saking samudayanipun anggen kawula matur saestu. Kawula mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten kang sak kathah-kathahipun. Kawula akhiri bilahi topik walhidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tatas titis wijang wijiling wijro katuk luruh angarah prono danipun roko mas Sularso ingkang mongko talang ibu serabatan yang atur saking Bapak Syedno Ibu Suwarni ika keparang aturakan udaring gondo babaring setiuri kata singku atur pambak Jojo Yono kunjuk poro tamu buk beli pari puno rampung berikut dipun samang taken pisang. Monggo pisang menika dipun pundhut kagem telas kemawon. Ayo tugase sing ngepekne gedang. Ayo. Diaturke para tamu. Nek ngrambi jogoroko pisang kuwi ora gumun maneh. Monggo dipun kersakaken Bapak Ibu pisang dipun kagem telas kemawon. Sesuk wis ra kanggo. Eyang Sena, Eyang Uti Sena pundi nggih? Eyang Uti Sena yuwun berkahipun yang mriki mboten katelempen mengki ugi Mas Rudi keluarga Ibu Sena. Eyang Sena monggo mriki menika wonten penyanyi cacah tiga tak golek monggo Eyang Sena yuwun pambrutan lagu mereka SBT yang Sena. Ayo ya dikereke monggo monggo ya gondes gondes mani mani Ibu Sena dipersilahkan Bapak Rudi. Bapak Rudi dipersilahkan untuk bergabung dengan seniman Sriwati Ngalor Ngidul Campursari. Bapak Rudi, kami persilakan untuk bergabung bersama seniman Sriwati dari Ndawung Jogoroko. Bapak Rudi, monggo Pak Rudi. Dipersilakan. Monggo Pak Rudi. Alhamdulillah. Ibu Sena, Eyang Sena menika estu piyayi ingkang berbudi bapa Laksana. Mari mungkin minta lagu Pak Rudi. Mungkin menyanyi. Oh enggak. Mungkin ada penyanyi tiga. Monggo sana. Oh enggak apa-apa itu diletakkan nanti. No. Monggo Pak Rudi dipersilakan untuk minta lagu kepada vokalis kami. Lagunya apa? Oh. Nah, semuanya jumeneng berdiri. Nah, apa saja yang disuguhkan siap untuk kasih tambahan rezeki panjenengan. Gitu Pak Rudi ya. Mbak Sena ngaten nggih untuk memberikan tambahan rezeki kepada penyanyi. Monggo untuk campur sing kalur idul kinandenan Tri Anggo Wirasarawati asung lelipur. Menika pomotan pomo Eyang Sena kasuwun berkahipun kersa nambahi rezeki dumateng para penyanyi. Monggo ngalor ngidul kepareng atur lelagon kanthi
Mas Gondo, monggo. Mas Gondo, Mas Mur. Berkah. Berkah. Pak Mur, monggo. Goyang Pak Mur. Namanya apa, Dek? Pak Mur, silakan monggo. Bapak Arno. Bapak Arno, Pak Mur, monggo. Bapak Aji Gondo, Ibu Aja Pauli. Rezeki, rezeki, rezeki. Lagi Ibu. Senyune, kasuwun foto keluarga besar Mbah Sugiono, Bapak Aji Gondo, Ibu Aja Maulin, monggo kasuwun foto. Bah Seno, Yuswo boleh tua, tapi semangat tetap muda. Orang sapa do meri. Sri Une. Khususan Pak Warsito, berarti sawerane khususan Pak Warsito, berarti sing mabuh khusus Pak Warsito tok. Eyang Seno menika supados kesanipun pinaringan panjang Yuswo. Pangapunten, boten ateges nyandhet kamardikan panjenengan saking Makkah mboten menika Mbah Sino menika sebagai terapi kesanipun tetep pinarengan sehat. Mbah Sino sehat nggih. Ning kono lu ning kene gak. Nggih, keluarga besar saking Mbah Sugiono kasuwun Bapak Haji Gondo, Ibu Ajah Maulin kasuwun berkahipun kersa foto. Monggo. Seuning. Mbah Sino. Lah sing kene kok mah kliwat iki piye? Singkirnya malah keliwat. Wah, gampang khususan. Mungkin saya gebuk mohon mbak. Pangapunten saking Wakah, boten ngepei, boten Mbah Seno mriko sebatas tetap sehat. Dipun pikak gelmon gebokan mbak. Kita ini gebokan mohon mbak. Penyanyi lirik ini lama kan aku gebokan mohon Mbah Medal Lajala rezeki shotingnya bagian ayo shoting shoting shoting. Itu setunggal Mbah. Kita suka marah suci warga Bapak Aji Gondo, Ibu Aja Maulin kasun foto monggo setengah kali balas Seno, nek siuning rampung nopo meleh. Sanes ya, pokoknya niki Mbah Seno kudu sehat. Amin. Wong sing gebokan pirang-pirang ya nok ya. Dalu. Bojo anyar engko. Yuk lanjut ditekke. Katresnan wirang.
Bapak Haji Kondong, Ibu Aja, Pauli, monggo foto. Si Kuning sampun katur, bojo anyar nyaket mele. Enggak iya, tetep disembadani Mbah Seno. Pamer bojo. Pokoke diladeni. Mbah Seno, sak poncotan titik mau lho. Niku wis sak menteni gebokan dewi-dewi-dewi. Nek dudut bingung sing atusan pokoke ketan 20-an. Dudut lambian. Ayo Mbah Seno. Asik. Golek rezeki kanca-kanca, Pak. Nanging bojo anyar sing mbok pamer. Mbah Seno bojo anyar. Ning apa seneng aku yen mbok karep aku pamer bojo anyar ning ngarepku. Setengah kali welas. Segala lakon paripurna langsung karo doa panutup. Kasuhun makin keluarga Bapak yen nang kene foto. Kasuhun sampun kudu lengkapin kasuhun foto. Asik. Yeah.
pun para tamu paripurno suka pangalipur mungkin sakit kerajaan sak paripurno Pak Wiwan jumbo ingat katakan hastung koro doa panutup kunjuk al-muharam romo kiai haji Barudin kasun berkaipun doa panutup monggo al-muharam romo kiai haji Barudin kasun barokah panutup Pak Wiwan ing ri kalangan siang puniko monggo al-muharam romo kiai haji Barudin karus kasun barokah doa panutup makatan sepesan malih mereka tabuh setengah kali welas para pelomboten ateges ngelewati hati coro sholat duhur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin ingkang dipunmulyakaken Allah. Monggo wonten ing saat menika kita jangkepi haji coro wonten ing siang menika Pak insyaallah kita akhiri kanthi wawasan doa. Mugi-mugi Allah paring mustajabah. Allahumma amin. Wonten ing saat menika Pak insyaallah amin gak kaya dipin. Mengki kersane dibantu kali Pak MC. Nggih. Enten. Sing enten kene Pak. Pak. Pak Takul gak patek mireng. Pak Sulis. Monggo sing enten iku dipandu Pak Sulis. Mas Sugeng nggih. Dipandu. Amin ngeten. Lah ngamini. Amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Insyaallah sakit nggih. Amin ping telu mengki kari dhewe ya Allah ya Rabbal Alamin. Ben redok. Sing udud yo ben leren, sing napa? Wawan pangandikan ben ben mendel padune niku nggih. Ben mendel mengki kali Pak MC di Bandung mawon ini gua ngambil anu ngambil halu nih nah monggo sarang-sarang A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ala hadani ahli kulli hajjah wali ridha illahi ta'ala wa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Wabi karomati Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Waliullah radhiyallahu an wabi karomati mubtadi il qaryah wa mubtadi innaubatil kiram sing babat desa babat agama desa kretean Allahumul Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Aidin wa akhirin wa salim radhiyallahu anhu sahabatu Rasulillah ya jama'in walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma bihaqqi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma bihaqqi la ilaha illallah nuqunun ya Allah Allahumma bihaqqi لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله اللهم بحق لا إله إلا الله إسماعيل دبيح الله اللهم بحق لا إله إلا الله موسى كلم الله اللهم بحق لا إله إلا الله داود قلت الله اللهم بحق لا إله إلا الله عيسى روح الله اللهم بحق
La ilaha illallah Nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwata illa billahi ya Allah. Assalamualaikum ya arwahi wal jasadi kalih. Wassalamualaikum ya arwahi wal jasadi titis. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah as'aluka tawfiru li min kulli zambi zamba shagiran au kabiran zahiran au batinan sirran awalan yatan hamdan khotoan wa inna Allah wa faradunuk. Ya Allah Duh Gusti Allah ya Allah nyun pangapunten saking sedaya dosa ya Allah dosa ingkang ageng dosa ingkang alit dosa ingkang ketinggal lan dosa ingkang mboten ketinggal dosa ingkang kita sengaja lan ugi dosa ingkang mboten kita sengaja jalaran panjenengan zat ya Allah ingkang maha paring pangapunten ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil alifil ma'lufil ujburni hajati Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil alifil ma'lufil ujburni hajati Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil alifil ma'lufil ujburni hajati Allah. Allahumma jema' baini galih wa baini kititis aynama takuna ya'ti bikumullah jami'ah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jema' baini galih wa baini kititis aynama takuna ya'ti bikumullah jami'ah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jema' baini galih wa baini kititis aynama takuna ya'ti bikumullah jami'ah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma la sahla ila ja'altahu sahla wa anta taj'al khazana idza sita sahla. Allahumma inna anzalnahu alfu alfu rahmah mugi-mugi Gusti Allah paring sewu utawi mewu rahmat khususipun dateng temanten kekalih lan dumateng kita sedaya. Allahumma inna anzalnahu wa alfu alfu nikmah mugi-mugi Gusti Allah paring mewu nikmat wa anzalnahu wa alfu rizqan mugi-mugi Gusti Allah paringi maringi dalani mewu-ewu rezeki wa anzalnahu wa alfu alfu barokah mugi-mugi Gusti Allah paring mewu-ewu barokah wa anzalnahu wa alfu alfu quwwah mugi-mugi Gusti Allah paring mewu-ewu kekuatan wa anzalnahu wa alfu salamah mugi-mugi Gusti Allah maringi mewu-ewu keselamatan. Salamatu ummatu Muhammadin fit dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal ma'abir ya aziza ya ghafar ya aziza ya ghafar ya aziza ya ghafar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ya mujibu sa'ilin istajib dunga'ana wa hasil maqasidana waqdil jami'il hajatina wa syahil jami'il umurana birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbil alamin. Monggo kita barokahi kanthi wonten selawat ping 12 mawon selawat pendek selawat Jibril mengki nembe to akhir dibarokati selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirul doa bila taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk sagum para bapak dan para tamu purwo madya wasana kulo sampun boten wonten ingkang karempet pramila lakas makas kepripun bapak Suyetno Ibu Suwarni mbok bilih angin pun hanampi karawan penyang sami wonten kirange bojo miwah krama bapak Suyetno jangkep warkum hang lenggono budidayane manungsa tan bangkit hang ngungkuli garis ingkang maha kuwasa pawantu-wantu tansah tumadak lumundring sih samudra bangsa. Monggo pawiyar kita dipun pungkasi kanthi wasan kamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk Ibu juru sumangga tataras penganten kepar kanjengar kejat pojok tawen sepet tumuju urang ajeg kadareaken Bapak Suyetno Ibu Suwarni kadang santono warga tasih sapluh hangotapaken kondripun pertamu. Kondripun pertamu kinantenan ngalor idul campur sari opo kang cinepto dadi kalau kamu kamu putri menuju siang suku kundur mungkin kundur baca di telepon bopo situ yang atas kompanya suang-suang pinangis kalian keluarga kanti menuju selamat ini sambil kalau kanti hasil kanti suro sudiro saya nengkrat Suh, Blasto Tarmak Tuti Beli ujung siang, saya tahu itu saja ya. Saya tahu itu saja, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngambil ramah Saya Eko Boyo kuntur para tamu mikiripun para among tamu among rawuh kanca-kanca sinoman ingkang jareng foto kasuwun sampun kuntur kuluwet kersa foto kanjeng bojo temanan saripit kaniwet kali kang mirunggan mekaten ngawi ramah katur Brengsa sami Tur para tamu, mugi pinangi keluarga ingkang wonten dalem kanthi seger kewarasan. Ya dolor padharana
berampe bubaan kasun kasa mekaaken kanca-kanca sinoman berampe bubaan kasun kasa mekaaken matur nuwun nyapi ayo nanda kuyo krukut dari ama nawi ama lukan buka awi mugi ngawi tansah guyub rukun pembangunan waraden kutha lan desa warga masyarakat ayem tentrem subur kang tinandur gemah tipah kang ngawi ayo dolok pacarane ubur ampe bubakan kasun kasamentakaken kanca temanten ingkang rawuh dereng putu kasuwun sampun kundur langkung rumiyin kasuwun kersa putu kanca kanca temanten sarimbit among tamu among rawuh kanca-kanca abdi dalem sinoman sedaya kemawon mangke kersa putu awit priyase ya badhe jiwi priyas miji sing kedadean Ibu Kesi Susilo Prias kundang sairah saitur murah nanging boten murahan. Monggo among tamu among rawuh keluarga besar Bapak Suyitno ingkang dereng putu kasuwun sampun kuntul langkung rumiyin kersa putu lan sehat mojo temanten sarimbit boten kata lumpen abdi dalem sinoman seragame mumpung podo anyar risan putu bareng lan temanten awit kapi gatosan panjenengan Pak Takul nyuwun kami kata kanca-kanca sinuman kabeh foto. Abet kami kata sampeyan mamantu-mantu bapa sinten ngaturaken agung panuwun. Kula kanca-kanca seniman satawis brik ngayahi wajib salat zuhur. Ning tenan-tenan niku ning ana ya salat ten ora mang lima-lima. Makaten mbok brih wonten rodo ngap ngen kula meratir rumah diri yang bargal meniko jangkep Ibu Kesi Susilo menurut atas penganten nyuwun agung isih samodoro pangasih muka-muka dadi langganan amin
pengumuman dumateng Mbah Imam Suwarno kula aturi menyaksikan bubakan niki. Mbah Imam Suwarno kula aturi menyaksikan bubakan niki. Mbah Imam Suwarno monggo. Bapak Suyitno monggo kula aturi lenggah kalian ibu. Pak Sus, carikan saksi satu lagi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassofi ajmain amma ba'du. Dumateng sesepuh haji sepuh ingkang tuhu kula hormati, monggo kita sareng-sareng ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat taufik sarta hidayahipun saengga ing rikalenggan menika kula dalah panjenengan sami saged angrawuhi undanganipun Bapak Suyitno sekalian ibu. Kan Dewi Lujeng buatan manggih halangan setunggal menopo buatan kesupen rahmat ugi salam tetap kita unjukkan dumateng junjungan kita Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam engkang perlu kita ajeng-ajeng pambiyantunipun san sapatipun ing bincang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Bapak ibu sekalian engkang tuhu kawula hormati keparenga ing mriki kawula tinangginah ambabar gelar ing menika kajat lan niatipun Bapak Suyitno bilih ing rikalenggan menika dinten menika jam detik menika Bapak Suyitno sampun paripurna anggenipun kagungan kersa mantu nggih menika Bapak Suyitno anglampahi mantu sepisan menika dipun wastani mantu mbubak. Mantu mbubak. Leres nggih, Pak. Dados mantu mbubak Bapak Suyitno menika wiwit lekasipun. Dados lekasipun Bapak Suyitno menika kagungan kajat lan niat bilih badhe ngekaraken ingkang putra menika dipun kajati badhe dipun mantu mbubak. Res dene menika sampun kaleksanan kasembadan tujuanipun Bapak Suyitno. Dipun sakseni sedaya para pinisepuh pramila menika Bapak Suyitno ing wekdal menika ateges sampun luar dados sampun mboten wonten sambi kala menapa-menapa nggih Pak nggih dados sak wingkingipun Bapak Suyitno manggih rahayu wilujeng wiwit dinten menika ngantos sak lami-laminipun sanese saking menika Bapak Ibu sedaya res dene Bapak Suyitno sekalian ibu kalian garwa menika anglambai mantu bubak sepisan nggih mantu bubak kawah menika kinantenan pirantos sedaya ingkang dipun pirantosaken menika werni-werni kathah nggih Pak dados wonten menika wonten sedaya ingkang dipun samaptakaken menika sedaya sarwa kawah. Dados menika wonten wesi kawak menika kangge alat kangge sangune ngagesang Mas Galih anggenipun badhe ngebyur ing samudraning bebrayan dipun sangoni menika gaman wesi kawak nggih sak kawak-kawake wesi menika isih kawak temantenipun sekalian nggih lan malih menika wonten bibit pantun nggih. Bibit pantun menika inggih kangge sangunipun Bapak Mas Galih anggenipun badhe ngebyur samatra bebrayan ageng badhe nglampahi rumah tangga menika dipun sangoni kalian Bapak Suyitno nika werni bibit pantun inggih kangge sangune urip binting menawi sampun betah ya Mbak nggih nggih Mas nggih sanes saking menika menika wonten malih
wonten kacang kawak, dhelek kawak, sedaya menika sarwa kawak nggih sampun kula aturaken bilih sak kawak-kawake ingkang dipun sediakaken Bapak Sitno menika tesik kawak temanten sekalian. Sak sampunipun menika wonten malih wonten gendaga sloka ingkang isinipun maneka warna. Nggih gendaga sloka menika isi ingkang isinipun maneka warna. Menika beras kawak nggih ketan kawak lah minangka pinangka pralambita. Menawi beras menika pralambitane ibu utawi Mbak Titi Setyaningsih, menawi ketan menika pralambitanipun Mas Galih. Pramila Mas Galih sampun anglampahin jatuh krama kalian Mbak Titis. Lah dene panjenengan sak menika sampun anggadhahi tanggel jawab dhateng Mbak Titis. Kula sumanggaaken anggenipun kula mentah kula warga nggih. Nggih Mas Galih nggih. Dados sampun Mas Galih menika ing wekdal menika jam menika detik menika sampun boten dados tanggel jawabipun Bapak Suyitno. Bapak Suyitno menika sampun lepas, dados sampun longgar betahipun ingkang dipun ayahi Bapak Suyitno menika amargi taksih kathah. Dados mangke panjenengan tanggel jawabipun dhateng Mbak Titis menika sampun dados tanggel jawab panjenengan nggih sepindah ngomai nggih. Mas Galih nggih. Ngomai sepindah kaping kalihipun ngayani kaping tiganipun nyekapi kebetahanipun Mbak Titis. Kula sumanggaaken dhateng panjenengan. Dados panjenengan dados tiyang kakung harus tanggel jawab dhateng putrinipun. Salajengipun nika wonten malih isinipun menika mbok menawi jajan-jajanan. Nih sok-sok kleru niki. Nah. Niki ngeten lahane jajan menika arupi dijaharan. Menika nggih pralampita bilih anggenipun Mas Galih. Bebrayan menika sampun ndungkep Brayan Agung wiwit dinten menika ngantos sak laminipun pramila mugi-mugi anggenipun jejodohan Mas Galih kalian Mbak Titis Setyaningsih wiwit dinten menika ngantos salajengipun mugi-mugi mboten wonten alangan setunggal menapa. Dados wiwit dinten menika wilujenga donya wilujenga akhirat Mas Galih sak brayatipun utawi Bapak Suyitno sak keluarganipun sedaya sak sampunipun kagungan kersa inggih semanten ugi mugi-mugi pinanggya rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Mbok menawi cekap semanten atur kula wonten kirang atur kula kula aturi doai Pak Imam saat sekalipun wekdal saha panggenan kula aturaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala shalli sayyidina Rasulillah jama'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'im hamdan yuafi nima yuqafi majidah ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi lijalali wajhikal karim wa 'azimi sitrik. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib mujibud da'wat. Allahumma kama anta sallallahu alaihi wasallam wa barik lana sayyidina wa maulana wa sayyidina wa habibina wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama alu nas'aluka Allahumma bi haqqi an turkum jadi bahru wada qatala narwa lan ismana jidal mukhsha wala nadaruka wala nasquna ila biya wa tarsul anta mahmudatika ya Allah wa tamama ni'matika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah tamama habbatika ya Allah tamama warifatika ya Allah sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi madada ma'a tabi'in wa ba'da bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tusigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fi sihhatina wa ziyadatan fil aminah wa barakatan wa rizqina wa tawfiqan wa qilal mautina wa rahmatan minal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma bin alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nari wal afwa minal hisab
wa kul jalha kuasa kol batil innal batila kana syauko wa kul jalha kuasa kol batil innal batila kana syauko wa kul jalha kuasa kol batil innal batila kana syauko robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Al-Yawmijin. Iyaka nabudu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten sampun paripurna tugas ingkang dados kewajiban kula. Mbok bilih wonten atur ingkang kelantur basa ketula-tula tandang tanduk kula ingkang kirang prayogi dumateng khususipun dumateng Bapak Suyitno sak kulawarga utawi dhateng para sesepuh ing dusun Klethekan mriki kawula pribadi kathah kalepatan nyuwun agunging samudra pangesami. Akhiripun akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.